teko emak jedor emak jedor emak jedor kaget aku ya ampun Muhammad Subardan kesenengan ditanggap wong klethek biasanya mercone munitis tak doran 50.000 mendania 12 doran ketok 600 matur nuwun jane mboten nate ngeten-ngeten niki Pak kula lak malih seneng sih mboten nate wong karya budaya ditanggap mriki 70 juta niku kula pun seneng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong Islam kok. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Tutup di mana? Tutup sama Lea. Man ahabba an yubsatalahu bi rizqihi wa yunsa'alahu fi asarihi falyasil rahimah. Hadis yo, Wak. Hadis iku. Iya matamu kok banget kok. Ojo macem-macem dagang nggawa hadis nek gak ro artine dosa. Iku mang artine apa? Embuh. Man sapa sapane wong sing gelem silaturahim anjang sono bakal dijembano rezekine. Sapa sing medhot silaturahim Kanjeng Nabi dawuh la yadkhulul jannata qati'ur rahim. Ya Allah, hadis manane. Cangkemmu iki lho. Kok iso kaget kabeh aku. Apa iku? Kabeh aku kon ngomong ngono. La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Sapa medhot silaturahim Gusti yaiku gak bakal munggah swarga. Iku dawuhe Kanjeng Nabi. Lho, rungokno. Jare sapa? Jare supir-supir. Gendeng iku hadis. Apa rek? Sing nonton bengi iki ibu-ibu nggae jilbab kaya ngono kok ayune. Masalah ana sing kaya Asanti. Ha iya sing kono. Kok Desirat Nasari. Aurae ketok. Pesonanya terpancar. Nah iku pakai jilbab. Bojoku gawe jilbab gak nyocokno pakulitane. Lah kok iso gak cocok pak kulitane iki lho. Kulitane coklat, gawe jilbab ijo tak delok kaya gendeng lumuten ajane bojoku. Bojone kok ayu, Wak. Ayu ben Kaya genteng lumuten. wingi ku awake kan wis tuwek keriput. Njaluk ditarikno wajah. Anu filler. Filler tarik wajah. Biayai gak titik. Larang sulam benang. Entek 21 juta. Tak dandani wong lanang kok. Tanggung jawab. Tak konang kenjenan nang gone Dr. Manson.
Waduh. Tambah ayu bajine. Cangkeme kemendukuren kok. Boleh aku galekno teras. Tak delok-delok bojoku kaya terase musala ya no. Kae kok iso cangkeme kemundukur oleh narik. Narike kegeten. Ah bojoku wong wedok ya gak tau ngaji ya. Mangan apa-apa besul-besul gak tau maca. Bojomu gak iso ngaji. Gak iso. Sebagai imam ya kudu mulangi wong wedok. Lah itu apa? Badhe gak tau maca bismillah. Belut. Kaya jaranan iku. Lah iya wong wedok kaya ngono. Wong aku wong lanang tanggung jawab. Tak celukno ustadzah, tak kongkon privas ngaji. Lanang sing pinter iki sebagai imam dan kepala keluarga. Oh, setengah tahun 6 bulan katam Al-Qur'an. Oh, saiki mangane maca bismillah kaya wong duwe gawe lho. Kate mang Bismillahirrahmanirrahim. Maro mangan besuwel. Sego ente ada sedaqallah. Lho kok sedaqallah iku lho. Gagal paham. Aku turu diwacano Yasin kok. Bojone turu diwacano Yasin terus. Nyawa aku iso but. Nyengkakno patiku. Kok kuniku mara ngono bojoku iki tak jak nglencer ambek aku. Lho, tanggung jawab. Tak tuwakno mobil. Kate ngoyo gak kanthi. Wong wedok kan. Wae takon nampung bensin gak gelem. Nek bangunan durung dadi iku lho. Kok kuno akeh sing adi ngoyo. Tang. Ayo Dik, tang. Digietno. Randang. Ada bojoku kaya Vespa ngono. Ya anter randang. Ya bukan danane angel. Awak dhewe ana kene menghibur. Masyarakat kletik. Sapa sing gelem ngekek hiburan niku pahalae gedhe. Jane nek iso nyenengno wong, iku kebuku ibadah nek mati besok Bener. Wong amal iku gak perlu duit, gak perlu apa. Senyum aja. Nah, wingi aku Jumatan. Ana kotak amal kan dikelilingno. Aku senyum ae aku. Ha duwe apa sing dikene gak nyekel dhuwit iku? Kok niku ya apa sih? Mangkane nggo kuno awak dhewe dididik. Nek anjene kon ngerti agama, ayo diajari pelajari temen agama iku. Ket mangko awakmu ngomong agama wae. Heh. Bale lek ngerti temen takon iki. Lho, wong aku wong pondok kok. Cik. Loh. Nawar ki mondok. Ya apa kancaku aku biyen arek 6 budal. Kancaku budal nang Tebu Ireng. Wireng Jombang. Aku kari nok Tebu Tebangan ngono lho. Mangkane kok kaya ngene iki. Makane war kon tambah tuwek tambah koyo sogolan. Kon niku Kok iso dikandani. mondoke tambah beras den anyar Kediri kotane. Iki dadi nyatane. Nek awakmu ket mang ngomong Islam, ngomong hadis, ngomong dalil, saiki tak jajal. Heeh. Islam Islam. iku ana 5 huruf. Iya. Nek nuwun sewu nek arek-arek biasae isak subuh luhur. Nek awakmu iki santri pengpengan kudu iso gawe liyane isak subuh luhur dan seterusnya. Lho ketil wong aku arek pondokan kok iso. Alah wong pondok Tebu Tebangan ae lho. Lho. Iki sing nyekseni lho, hubungan KUHP luar. Masjid Kletik gede-gedewe. Ya iya sih. Ojo di sini-sini luar. Iya. Kok breset kuli didat banser ngono tambahan. Wong aku ratune bangser kok iso dicat. Untuk ratune bangser. Ayo. Islam. ISLAM. I. Insyaallah. Lah kok iso insyaallah? Menungso wong Islam iku kudu nyeluk iso gak iso iku bek ono gak isoe ngomong insyaallah nyebut Gusti Allah ngono lho. Hadi iso gak iso kudu insyaallah. Insyaallah. Masyaallah. Insyaallah. S. Sholawat. Lah kok iso selawat nalare? Wong Islam iku gelek maca selawat. Wong menungso iku gak gelem maca selawat to. Gusti Allah sak para malaikate gelem maca selawat kok. Dalile?
Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiyya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya Allah kok pinter ngene sih wah. Modok tebut-tebakan kayak ngene masalah. Kok pinter ngene. Besok kok didhewe aku. Gemes. Iso dalil iso apa sih? Masalah. Malaikat iso selawat, Gusti Allah selawat karo nabi kok menungso gak gelem selawat. Insyaallah sholawat L. Laksanakan. Laksanakan. Tegese laksanakan. Lakonono maca selawat insyaallah wong sing gelem maca selawat slamet lan akeh rezekine, panjang umure. Masyaallah jare sapa kon ngene iku? Jare sopir-sopir. Mosok jare sopir-sopir lho. Kon niku ISLA. Ajaran. Ajaran. Waduh. Ya. M Muhammad. Lulu ya Allah. Nek kepingin selawat laksanakan ajaran Muhammad. Kok pinter cewar, kok tambah pinter. Kira-kira kon mondok nanti man, mosok tebut-tebangan kon kok iso pinter kira-kira man. Wis ya. Ampun kok tambah pinter. Mosok didoni iki lho. Apa rek? Aku iki gumun delok alamu atasane wong tawar biasa. Ojo ngeremeno. Yo umume biyen iku mek pendekar ngono saiki mosok koyo kiai ngene lho. Angge temu ah. Masalah. Aku iki. Alah yo jene yo isamu yo iku tok lho awakmu ngaji tapi lak gak nyambut gawe beda karo aku lho. Oh nyambut gawe apa? Lah lek aku yo sapa sing garo lho nek saiki Ipan niku gak ndagel tok. Kon kok keliling mlebu metu kampung lho. Lho nyambut gawe iku ngono. Kon niku sembrono hari. Nyambut gawe apa? Wong koyo setrika ngalor ngidul ngene nyambut gawe. Aku iki ndalang saiki. Aku iki ndalang. Reket kakon iso ndalang. Lho ya apa sih? Ganteni dalang anggas wangi sing gak payu iku lho pisan. Kon iku ndalang ilmu apa lu kedalang. Lho sembrono pun iki. Makane aku mlebu metu kampung iku. Aku iki tawa dalang kreatif jemput bola. Ngono ya. Ya iya, ana wong pasang terop adu teratak tak parani. Heeh. Nek dalang-dalang liya tawa 30, aku cukup 7,5 juta. Laris. Laris. Iya. Makane karangamun entek. Ya gawe ngono iku mang. Kon niku dalang wong awak gak percaya apa sih warga niku. Padha-padha Sidoarjone lho. Nek aku iku asli dalang. Sopo? Tawar. Jenenge biyen sapa dalang tawar? Amat. Oh, waduh dalang amat tawar ngono. Moro kiamat. Moro gak payu iku lho. Mosok dalang war. Iki dalang. Lah dalah. Kepin bokekno kon. Biak sik ngene, nek pancen dalang kondang biyen Jawa Timur sing jelas iso suluke wayangan jedong. Lho ya apa sih kon bukti nyatane. Nyatane gak payu awakmu iku kan gak enak suluk. Gara-gara sinden banci kok gak payu. Masalah. Saya suluk wetanan. Ayo, dung tak dedet. Lho. Oh iya. Dalang. Ya bolu, Mas. Masa pembreset sulukmu awas. Ning marunggan wayang kita atan kutho ngendro. Enak Aku kok Jawa mong dingkong. Pocapan. Pocapan. Rekan dem Wilmono tibeng Puntala. Wah iya suluke suwon. Sinerang mangkoda wesi maneknya tibeng kaguling. Kok iso drengingis iki lho. Pocapan. Iki duduk kosro, duduk kasar ya. Ya. Iki dalang biyen. Dalang zaman biyen. Gadingan. Wauta mangkono sang nata jengkar saking palenggatan nete kreta. Arek jaran petang perkara apa to uluse jaran abang kuning kunilan ireng. Dadai khusus jenenge kacep arane saka Gunung Merapi duweni pedhut gumpala geni. Pecet sing dipengkelok kaya kawong sebetok kaya kilat jeblestok kaya bedek jebles suarane. Tanggap sang kusir kepingin play banter playune jaran. Gepuk bokonge jaran kenek kontore jaran tak.
hop sik hop. Iki live streaming. Sing ngarep enak asli. Lah kok lapo sing guri nyandak botol iku lho. Ya apa kon iku dalang lawas sih gak ngomong porno. Memangnya begitu. Bloko sutut diomong. Lho iya lho. Supaya sing mirsani ku temen-temen bayangno iku. Bayang. Jarane digepuk, dipecut. Layu banter. Layu banter. Paling iso aku ya iku tok. Takon ana bab pedalangan ayo. Masa berarti ro temen ya. Lho. Saiki aku takok. Apa go wayang iku ana sing ngadep ngiwa, ana sing ngadep nengen. Ungkur-ungkuran. Nek dep-depan kok idon-idonan, kan. Kok idon-idonan ya apa sih, War? Ya mesti mungkur, nyritakno barang sing kepukur. Oh, anane mungkur mergo nyeritakno barang sing kepung. Iya. Lah terus apa kok War wayang iki kok dincepno gedebok? Cepno gegermu ya gegeran kok. Ora kok ngono maneh. Ya mesti dicepno gedebok minangka bumine wayang. Oh, gedebok minangka bumine wayang. Bumine wayang. Lah terus apa War? Dalang iku kok mesti gawe blangkon gawe wayang iku, Mang. Nek gawe helm disangkano tukang ojek. Sing temen dalawar kon iku kita kok temen. Nek gawe blangkon dudukno kasepuan, ilmu pedalangan. Lah terus apa dalang iku atik nyengkelit keris? Heh? Atik nyengkelit keris. Gawe nyengkelitno kabel iku lho, kayak nyentol kabel. Walah. Ya, brek iku kasepuan keris minangka empu. Kasepuan apa petuah ngono iku ya, Mas. Terus wayang sing paling sugih. Paling sugih. Iya. Dasamuka. Dasamuka paling sugih. Sing paling sakti. Paling sakti iku Sanjang Wenang. Sanjang Wenang, Mas. Terus apa wayangku nek buyar kok dilebokno kotak? Nek dilebokno nggone kresek gak cukup. Apa rek? Mesti wayang dilebokno kotak. Lah iya lak tegesno ngono lho kotak iku apa nek dilebokno kresek kangge tuku sego bebek. Minangka keplasane gambare menungso ana alam donya, bakal mati. Mati, bakal kukut dilebokno kotak, nek wong dilebokno luangan ngono ah. Malah yang ngono ya. Ya kan edukasi ngono silaan. Wong kene seneng ambek karya budaya. Kene ditekokno gak wong loro tok. Sapa? Bolone yo akeh. Lah iya tok. Lah wong sing bedayane sakmono kae dagelane yo akeh. Lah brek ulere gardis iki rek. Lapo? Kon iku lho. Iya motomu aja ditokno kabeh ucul kon Nduk. Iki lho lapo iki lho. Kon iku lho. Ro sapa? Ya brek arek iki. Aku gak ero, Gel. Sabar. Aja nggawa barang landhep. Kon kok aduh yo obar iki arene. Kon kena undang-undang darurat lho, kon. Kon kena undang-undang darurat dilebokno kantor polisi. Sing sare, diomong sing apik, ditoto dirondeng sing apik. Gak tumun. Kono ajare nglindungi wong salah. Lho, sing nglindungi ku aku iki temen galeki. Aku gak ero, Gel, gak ero. Ya, Brek. Gak ero. Sing sabar, Gel. Kon iku lho. Aduh, anakmu sing cilik, Gel. Aduh rek bogel rek. Ya, Brek dongkele nongko iki mempeng ae. Pak, kon iku tambah mbok dongkel kon iku lho. Ayo, perkarane iku apa? Kon kok tak keplak dhewe kon kok. Jangan kon kok di kengek kon. Aku marung gak melok karya budaya. Lah wis ket melok pisan kok. Lah iki koyo ngene. Loh. Wah, dipateni arek kok. Iku kok dipateni gegeran. Dipateni lampung arek pekok ndok lugur iki. Anjane arek gendeng. Ngene kate mateni. Kamanku. Kon balik rono lagak. Atok kon. Ya sepuro ambek aku. Ngono kok yo. Oh, ketuk entenan aku, Opo iku? Muga-muga lugur maneh nggo kono. Lah ya wong kate bleh wong kok dirutuno gamane. Nek garek colo ae lah kamu. Kok iso koyo ngono iku mang lho. Mendem bae areng mang.
Mosok wae ngombe kakean dodo rawon iku mang paling yo. Kakean. Lah iya. Lho. Arek iki karo Arek iki. Ketemu arek-arek. Karo kate geblaki, War. Gayahe setil. Nek gak arek Alah, santri lulusan peka. durung tau ketemu. Lah kaliya mumpung durung dibaca. Nek wis dibaca kon engko terus bongko. Arek Apa sih rek? Ana terusan. Aduh kon gak tau. Obat kapok lombok kadang menggo kadang menggo. Jok kala mangsane dek iso nyolong kathok. Iya. Lah apa jebul nyolong kathok? Kon niku ngipi apa? Sehat ta kon? Sehat. Aduh sawangane bahagia ku arek iki. Alhamdulillah sehat. Gak ngipi apa-apa adik kon mah. Iga i. Oh, ngipi. Wah, Ngipi. iki firasat. Ngipi aku mau. Ngipi apa kon, Dok? Mangan. Oh, Anjene mangan. badhe. Mangan sing enak. Wis maca selawat anak soleh ae. Nek ngipi mangan kacele rezeki, Bro. Gak manuk dares gak sliwer-sliwer kok omahmu Oh, kok. bendina ya sliwat-sliwer. Nyanyi anak soleh kon mlebu swarga engko. Duduh, aduh. Kon mbok omahmu gak ambu-ambu kembang ta ambu apem ngono ah. Mambu. Lho wala wis idek mo. Ya apa rek arek iki? Aduh. Wong wingi aja nek tanggoku genduren. Wis calakon ketemu gogel lah. Durung. Ketemu. Ketemu. Gondi. Nggih papasan iku mau. Anjane gendeng Lho ya apa sih arek? Ketemu papasan iku mange. Wis ngopo kon Apa sih rek? Lapo? temen aku gak ngipi apa-apa kon. Iga. Makmu gak Iki pengen mangan tok mau lho. Makmu gak sawane nak makmu. Gak. Arek iki rek. Ono apa sih, Rek? Gunung-gununganmu wis anjlok, Tuk. Brodol. Aduh, ya Brodol Lapo? usus iki kok. kon gak ngipi apa-apa temen aku. Oh, usus brodol iki kok. Lah ya waduh kon kok. Lah apa ususnya brodol bareng wong awak sehat walafiat ngene ususnya brodol. Sing dana Tuk. Tuk, sing dana Tuk. Iki sapa? Iki sapa? Rek? Hei. Mak, lang mudhono mak timbang pecah. Ah, Matur suwun mak ya. Oh, nggih. Kata-kata. Halo. ini muni ning kok. Nggih, mak nggih ya. Nggih diacanakno. Nggih. Wong wedok kok kene kon sunat iki apa sih? Tulisane Velocity. Iya, gitu. Dibaca lapo? Gel, sabar gel. Apa sih? Ono apa sih rek? Ojo adek pat. Ojo nantang-nantang itu. Lapo kok gak lapo. Kon golek sapa Ojo sih? lapo-lapo. Nang golek sapa? Kalau pancen ono. Kok apa sih? Kok tambah ditutur. Apa? Kok tambah ditutur. Nek ojo Dut. Lapo gel? Lho lah iya. Sing sabar. Kok dibaca kok ojo maju kan kok. Minggir tak adepane. Nek kon iku matek kon Duk. Nggih, cocok. Lho dikono maju ae. Ojo. Sing genah. Lapo sih gel lapo? Balekno gamanmu wingi lho kari. Oh, sing mbok Iya tak selang wingi kok lho. Oh, iya. Ini. Ya lek gaman em. Jancuk iki. Kaget-kagetno kancane. Balekno gaman nang lho, Buk. Lek gaman iki lho nyelek Kene gaman. kene. Wong balekno gaman ae kok iso iku lho. Modele kaya ngono. Kan kaya ngono to. Kon iki yang ngono Dut. Ya apa? Lapo? Wong ngulak ngomong sih, Mang. Adik gak gawe kaget-kaget kancane. Lah iki Lah kon balekno gaman kaya wong kate Kok kate wong bacaan ngono. ya bogel dhewe ae sing gawe-gawe wong balekno gaman Kowe? lho. Wah. Itu barang landhep. Dung tatong. Ayo. Ambu. Wes. Ya apa sih rek?
Ya apa sih? Lah opo? Iki sing gamane iki sing padha kaya ngono. Rumangsa nyeleno ya sing nyele ya ngono. Aku lho kate balekno gaman lah apa kon muring-muring iki. Lho gak muring-muring kon balekno gaman kaya wong berat ngono are. Aku mang muring-muring. Lah aku mang muring-muring wong matamu metu kabeh ngono kok. Kan iku nek ngono digoleki gak ono. Lho wong aku ya garo nek balekno gaman. Aku gak kerasa. Gak krasa gak. Krasa. Lapun neh iki. Pinggir. Minggir. Minggir. Ana bintang tamu. Ja. Inilah Niken Salindri. Perawatan. Iku yo gak niken salindri gedhok lindri. Nah. Sing alamate anak. Apa, Mak? Mike. Halo. Halo. Kurang banget iki. Kamu ini budek kok. Aduh. Ya wis, ya ayam nyanyi. Selawatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli dina Muhammad. Kayak sing ngarep Mang. Kole. Selawat apa? Nabi ya. Allahumma Allahumma sholli sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammad. Kurang banget. Halo. Halo, Agus. Halo. Oleh guyu di ngapno kabeh. Ayo. Iso alus ngono. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang banget. Iya karena butuh baik.